Eh, para prajurit. Ayo toto rek klaten. Woi. Sedang hati-hati. Monggo Kanjeng Adipati monggo. Enak pinan. Esih anjaluk. Kawula midhangetno. Welingku kang gondi osayati netepi dar siropo rotam tombo Mupati anggap guru Mudi ilmu duwe watak satrio welas asih mringsa sami Pratamnomo panget panarima genyo swaniro mula saka Nadi kaprajuritan diwiwiti
mendaun. Mendaun. Paring jauh Kanjeng Adipati. Apa kabeh para soreng wis mati? Sampun, sampun. Kula pitados kalian wong. Mula sapa iku? Semoga dipun lajengaken. Bocah soreng. Dibajutke anggone padha gladhen. Sing padha ngati-ati ya. Jaisa nabah ora ngono. Oh, ngger kancane gek arepno aku mak guduk. Ampun seru-seru, ampun banter-banter. Kula niku wong tuwa. Kersanipun kados pundi to? Ya kudune sing sepan, wong tuwa. Cobi malih cobi. Ngono. Ngendika kali para Sing kalem. Do ngerti iki wong tuwa. Salah meneh. kersanipun menika kados pundi? Kok semono goblok kabeh. Yo, pikiran. Mula niku Ngomong ora teges pisan. Mudun, ora iso. Ning ora dibayar lho nek mudun lho. Ora dibayar nek mudun. Oh, kula ki jenengan ki nek latihan ki mangkat. Aneh. Tuwa kok. Kandhanane ki kok kepiye? Yen milu kok kandhani nek latihan ki mangkat. Tak dhewe. Aku malah tamu.
Iki Pak Budi ki nang ndi arep bela aku ya ora. Kersane tos budi sakniki monggo. Kok bali wae. Ngono kowe mutu. Nek arep jamu-amukan lah sapa sing betah. Iki lho, dadi angin iki lho. Nek bali saiki ra entuk sangu lho. Kok wis dipikirke bakal panen ngono kok. Alah. Puasne. Iki ke wong lho cah iki ke ora kok wah jan. Buka wae. Anu cacing ra iso omong nek ngono kok ngene buka kono iki piye iki? Ora, benake meneh lho, Cah. Nyo. Aku tak bali. Ha. Siap. Sesuk latihan nek ora iso nabahi aku. Wong semono bojo-bojo. Sing bodho ya ngono. Wong taun kados pundi wong taun? Iki watuk sik bareng mboten. Nggih monggo. Anu Kanjeng Adipati mengono walu Wong taun. Jari kon watuk. Pun sesuatu kok. Pun. Monggo dipun lajengaken taun. Paring dawuh. Kula piyambak ingkang badhe niti pirsa para surek. Oke, monggo. Nyuwun tambahing donga pangestu. Iya, kula pangestani.
rawuh dadi pati. Angin menika. Ingkang kula besar. Panjenengan mirsani piyambak. Kowe sak kloron gagak rimang dopeni. Kabeh para sore. Ya kaya mangkene iki. Kaya mangkene iki kang ndak karepake. Sakwise aku ngerti. Anggonmu padha dadi olaing kaprajurit. Bombong rasane umat. Para sore. Pakaryan kang kaya mangkene iki. Aja nganti dilali. Ya. Wong tau.
Mentau. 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 Panjenengan menika saben-saben kula dangu panjenengan. Pasti boten mireng. Mentau. Menika ingkang kula pesen. Nyarak ya. Kados pundi kan? Sinaosa njenengan menika. Nggih. Kula ngertos. Kula mangertos. Sampun kathah labetipun wong taun kaliyan Jepang. Kados pundi kemawon. Mesti kula mboten. Entau. Kula ngaturaken gumpan. Njawit saking panggulawentah panjenengan. Gelaripun para soreng sampun kados mekaten. Kula pitados menawi ing semangkih sampun dumugi titiwancinipun. Jepang Panuman. Perang tanding kalian Kasultanan Pajang. Mesti boten Jepang. Nanging mekaten kula kinten momen taun tasemut nalika semanten kula kalian momen taun marak sukan wonten ing Panti Kudus. Cobi punapa dawuhipun Pamukan Kudus? Tulung Ngopo kok nangis? Gini kesabaran kok malah dikai kupan kok ngene to wala. Kupat tahu. Hah? Malah hurung kok. Ado-ado malah rung kei ndok barang. Ngendok dhewe. Aku ndok loro e wong. Ceritane ngopo kowe kuwi? Aku ki ora dhewe kelara-lara Nyok, kandelan sampean wae nyok. Dadi kali Wes. Nangis wae. Aku iki sabaran to, Wong. Lah wis kenane saparan. Ane ki ora ono sing ngampirake kok. Ane malah dikai koyo ngene. Aku kuwi nggawa kayu barang ki apa kuwi? Iki kok gondal gandul gini kita mau. Nggih Kanjeng Adipati. Jajal wo, nek wani dislempetake. Wong iki nang ndi ya? Roh, Ora ketok. jarene kena Anjeng Kadipati. Alah. Iki ngono. Kowe walaka wae. Ana apa sini? Kon masak kok ngene ning bumbune nono. Oh, gur ngono kok le. Ayo tuku se apa kae njaluk-njaluk ning yo kuwalik iki gletakake. Ih, ngerti niki kuwi nganune. Kudu-kuduke malah jebolane. Kepiye ha? Aku ke mau kek saparan, nggawa rimang. Nah, malah dikeki nawala. Kek isine ki mbok ora ngerti wong. Aja ora ngono, isine ora ngerti. Wong iki ning ngene wong. ingkang matur menika wonten pundi wong taun nggih?
Sorry, Bro. Rene, timbang seneni anggur ning gini iki. Ben dhewe. Ya. Aku ki mau saparan. Saparan. Kupinge kuwi arek mampir. Kang, sampean kok mampir ning kene iki duwe tunggal apa ora? Aku lak jawab nggih mboten. Wong ora duwe tunggal kok umuk kaya kuwi to. Ayo maganon ki wong nek wong ngene iki mesti umuke. Arek mampir gak mlebu lawang. Terus kok kaya asik temen ceritane. Gak mlebu lawang. Mlebu lawang, ha. Lek. Sing siji urung mlebu. Oh, nek mlebu kabeh ayo kepenak to wong. Barang mlebu kepenak wis pokoke keri. Ora kek dan ngene. Lungguh Sing toto. Nah, saparan. Sapar. Burung nganti mlebu. Sapar mulut lagi dibuah. Iki ke saparan. Deleng-eling. Nah, gek saparan, lalu sikile gek mlebu. Tis. Sing siji jeneng jopo. Sikilmu iki. Iya. Iki. Iki sikil to, wo? Mosok yo kuping. Nah, gek mlebu. Sikile telu dadi yang. Aku Ha iki ke wong gen kae gen gajah sing nah, gen gajah. Gek mlebu malah kei nawala. Wis rasa rene. wis ora sampe mlebu metu barang. Pokoke kepenak nek mlebu nek metu kuwi. Wis malah kei nawala kok ngene wong. Sayo wong edan kaya angel arep nanggapi. Padha-padha idane meneng wae. Di nganu apa? Dikei nawala ning kuping lho kok. Kaya ngapa? Iya lara kuwi. Ya lara to wong. Aku ora mati sisan. Anakku loro, si siji kae. Melu, si siji ning omah. Ya iki tenan ora. Ya iya. Kok ana timbangan lombok barang. Nyediangan iki tuku lombok kurang kok. Iwak karep 5 kilo. Iki genah iki kaya nganu belanjan saparan lho iki, panitia iki. Oh ngene kok sasake. Kanjeng Adipati. Om taun kados pundi om taun? Menika wonten sabate pekatik. Niki batang niki nggih. Ya. Iki dikanteni nawala wonten ing kalinganipun. Om taun. Menawi ngeti kawontenanipun pekadik menika Mesakaken sanget. kasihan. Mila kanthi menika om taun dipun betuk wonten ing panti ustad. Napa boten silake bandosa mawon? Para soreng. Gawanen pekadik iki Silake tosa. Silake. ana ing panti. Listening nek ana sing dipiloro ngene iki doang. Ora kono, ora kene kok padha. Om taun Paring dawuh. lan kabeh para soreng. Ana ing sak sambating pekadik iki mau. Ana nawu. Yen ora sisip. Nawala iki saka Kasultanan Pajang. Mula saka iku padha dikaten. Miya sing nang gintaka katur dateng dika Kang Mas Dipati Taun mbok mriku mawon jenengan Riya penang sang wong agung
kang mengku bumi jipang sinuyutan sakung kaula nipun tahun wonten tiyang ingkang maos menawa malah kakyang polah lungguh dasar satriya prawira durasing narendra yekti wamenau lan kabeh para sore nawala iki saka astane Sultan Adiwijaya pangalembon ula yen maca nawa Sultan Adiwijaya wis mangerti sepiro katik dayanis Adipati Yogyakarta nanging laun nawala menika tasih wonten para sureng padha digatek mung sithik cacatira Lah tulisan kan